Ah, Pak Ses Mesa, mesem ya Allah. Pak Ses, pripun Pak? Ya sama Bu Ses. Marem nggih. Ampun. Marem meneh nek jane kowe medun kok. Lho ila kon ngopo? Iya. Masa kan lu gandenge Pak Ses? Iya ora apa-apa. Iya. Lanjut ya. Ayo. Aku po kowe? Kowe wae. Oh, aku. Sabdo Pandito Ratu. Satu acara tasyakuran pernikahan, sunatan, terus ngunduh mantu, terus apa lagi jenenge ulang tahun. Pokoknya yang penting siji. Siji. Gak kematian yo. Iya, aja acara kematian. Oh, tahu gaya acara ning acara kematian bose malah loro nemen kok. Jan. Wah, jan. Ora wonge wis sehat lho. Sehat yo alhamdulillah. Ya. Aku ora tau dijak aku lagi iki yo, Mas Jovano. Wah, biyane tenanan. Ya Allah. Pak Warjono. Di Pak Warjono. Iya, Pak Warjono lagi nemoni tamu. Iya. Sama Bu Aini matur sembah nuwun. Ya, Mas Rosid juga selamat menemui hidup baru. Lah kowe kok kenal kabeh to, Ndra? Hah? Kok kowe kenal kabeh? Lho, masamu piye to? Lah aku karo Pak Warjono iki CS lho. Oh. Ngene iki masamu ngaku ya buah. Oh, buah. Arep buah 500 ora mentolo. Lah kowe yo nang 700 ora mentolo. Lah pira? Oh, 800 ora mentolo. Lah pira? Sidane 20.000 rek dabul. Iya. Masukin. Masukin ya. Aku gak tau masukin kok. Oh iya, ora sah wong kowe ora sah dilebokno mlebu dhewe kok. Eh, sik dhewe, sik. Separuh, Ndru. Lah iki kok malah terusan gelang kalung tali kotang iki. Niki mboten krawitan ya, Pak. Mengke dalung ya, Pak. Wis kok butuhnya diganti campur sari ngono ae dhewe. Apa jambu alas didetel-tetel apa-apa ngono rek ya. Wis lha iki kok kaya gatel. Ah, iya. Itu ngene. Itu ora. Yuk. Ayo. Siap ya. Masukin. Ojo mbok cekeli ngene ya. Apa sih? Bukan muhrim, aku baru wudu iki mau kok. Batal ini. Ya wis tak ngene nek ngono. Sabdo, ngusek-usek urung kok. Aku tak mandep rene. Ojo ngono to, lan. Sing minas, sing minas. Jare bukan masuk ke sing minas ya. Sabdo Pandito Ratu. Oh,
Sampun, Pak Sis. Masih, sampun.